Beh, bos, tak sawang-sawang pacakan kok intol loh. Putra cita-citaku mbiyen pengen dadi polisi ya. Dan apa gak ngeleboni polisi ya, bos? Kok malah buka koperasi ya? Ceritane dawa Jon. Umpama mau gelem cerita lah paling seminggu lah kayak bar. Ora apa-apa, bos. Aku panggah siap jadi pendengar setia. Biasmu iki. Ya muntruk cangkemku seminggu bukan ngomong ae. Kayak kakek bodrek ya, bos. Onone gak dadi polisi iki sing jelas keadaane gak memungkinkan. Lah maksudnya piye we, bos? Saiki njajal pikir, SD ki umumnya 6 tahun. Kula 10 tahun dewi. Kelas 1 gak munggah 2 tahun, kelas 2 gak munggah setahun. Kelas 4 lah gak munggah nek setahun. Beh. Oh alah, ibarat disayang wali kelas toh. Bayangno suwine kaya apa